Saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Mudin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha illallah, harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, kenapa kamu nyembah Allah? Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai asal usul aslul mawjudah, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Wes toklah, pokoknya sementing iso jawab. Makanya kenapa Rasulullah SAW itu enggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia ini iso diwaris, nanti ada kesan Nabi mengumpulkan harta itu demi anak cucunya. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar Nabi orang Nabi gitu mus. Bisa contoh paling gampang sholat. Makanya Nabi kalau mau sholat sampai as-sholatu aima. Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya uang kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, TKI ya kepengen mapan, lonte nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya apa? Robbana liyuqimus sholat. Gusti ben anak putu kula kiat sholat ki sukani dhuwit. Iki menungso. Kuwate sholat tuh nak di dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Robbana liyuqimus sholat. Lagi faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi beda, Robbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan gini, Gusti anak putu kayak duit sing akeh ben gelem sholat. Nah ngono kan materi ini nomor satu. Beliau enggak yang disebut Robbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menungso ben kelar sholat disukani fasilitas. Jadi itu di duit. Tapi orientasinya ya satu sholat. Napa? Sholat. Dan disebut Robbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Paham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa ya? As-sholat, ummati. Tapi tetap nyebut as-sholat. Semuanya. Loh itu kalau tidak Nabi tidak bisa seperti itu. Donald Trump malah raiso, aneh-aneh. Nah makanya tapi zaman akhir tes-tesan sholat terus jadi serakaru-karuan. Oh itu kias ma'al farik gitu. Cara ilmu usul pakai kias ma'al farik. Kias tapi rakaru-karuan. Nah, tes-tesan sholat ya mesti bener Mustafa lah. Sholatnya mau werem terus mau antem. Terus apa Mustafa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut tuh. Enggak privat gak nuruhin, pek. Ono laporan perbankan, ono komane, bulat. Kan dia nanti matematika, pokoknya laporan kok ono koma, bulat. Padahal koma neng bank bisa triliunan. Tapi agar koma bulat no. Hanya santri itu biasa, misalnya badi 900, 1000. Nggak badi 1200 ya, saya umur pokoknya bangsa koma itu apa kan? Angel bulat. Serempet. Mergo terus no. Qala syair Abu Nuwas. Dawa sapa syair rupane Abu Nuwas didominun iklan domainun wal bilwawi kan. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Apa dhewe nang Jawa tukang ngeleh jeneng wis kunane ngono biasa. Lah iya, dise ana wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarangi Anatul Talibin. Ning daerahku ana wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh matene. Sato dadi Seto. Lah ya Abai Sunan Ampel di Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmoro. Ono Asmoro Barakukon. Nah, wong Yogyakarta iku ben roh syahadat itu diwarisi Sunan Kalijaga syahadat. Menculat dadi syahadat. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge rasa kaget, paham. Kunane kuno tukang apa? Ngeleh jeneng.
Syahadaten jadi sekatan Maulid jadi muludan. Ya, tapi ya apik iki ana sisa-sisa napa? Mane sampai ana sing mitosno apa wayang lho. Jare Semar wis Samirna. Apa? Cita iku togok ya. Togok ku togo terus sing cita sing apik so. Petro yo. Togok lho do iso ngono. Berarti kene Nusantara tenan. Jadi sampean firqah 73 ketambahan 1 74. Islam no. Tapi mesti dora trimo ndak ya itu ahli sunnah ya itu. Ya ahli sunnah wae ora usah. Tapi serah masalah jeneng wae. Cara kula wis santai wae. Kula sering takut ya. Gus apa ada setuju Islam Nusantara harus dijual. Ini kan berarti ada idealis sak ulimu kok. Wong sampean sing ngitung jawabanku ya pangeran ra kuwe wae. Wis setuju ra penting. Sampeyan pangeran maklumi to ora. Gue ya aneh-aneh wae. Ngono kok takokno. Urusane pangeran kok takok. Qala syair Abu Nuwas. Nggih maca Abu Nuwas, Abu Nuwas. Abu Nuwas ya ben Indonesia no. Bener-bener. Bidominun wal wawi ismu di jenenge Abu Nuwas Al Hasan bin Hani. Wa sababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas di Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene kan ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa apa banane duweni driji-driji tanusane kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno drijine. Kowe cara bahasa Arab iku obah itu maknanya nawas, ayat tataharrokan itu sobah terus ala ati yang atasnya bunda ya Abu Nuwas. Ngucapin yang Bahri Tawil Zunubi in fakartu fiha kasiratun wa rahmatu rabbi min dunubi awsal. Zunubi utai piro-piro dosa ingsun in fakartu lamun mikir ingsun fiha ing dalam dunub iku kasiratun akeh. Lawa rahmatu rabbi utai rahmati pengeran ingsun min dunubi sangi piro-piro dosa ingsun iku awsal luwes jembar. Dosaku ke kula akoni kathah Gusti tapi rahmati jenengan luwes jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi sholihin ing dalem ngamal saleh in amil tu umpama lamun ngamal ingsun ku ing saleh kula tomak manane arep-arep kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya itu tidak cukup kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah karena pasti terbatas soleh kita pasti apa terbatas walakinani tetapi ini utai saat temen ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah iku atma iku tomak sapa ingsun to berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Buat Allah iku Allah maula yatuh bendoro ingsun. Allah dikang gua kang teladi ku khaliqin zat sing nyiptano ingsun. Kalau niku sakjane ben ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah pokoke kakean wong rabi itu kok musim nopo. Dina iku orang telu sing terkait kula entel. Kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakatno ana sing kon ndongakno mbah. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng mari kiyaine padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dina iku tak cara tak tekani gene ono 7 gitu, sing kawasan kuthok. Tak takok lha kok padha piye jare mergo hitungan Jawa nek kan. Padha wae. Iya, Nusantara meneh. Dene wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa mau laya do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satu ingsun lalu maring apa wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Fa iya ku mongko lamun ana apa ghufrana sifat nyepura ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun lan lamun ana apa al-ukhra sing liya ora disepura fama mongko apa. Fama mongko te apa ana yang ingsun ku asna iso gawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepura pangeran terus aku iso apa? Ya kalau cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rumah tenan. Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoi pangeran, kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Waget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun.
Sing iso selawase ku rahmatku, nak ngamalmu ora cukup, ngamalmu 80 tahun surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Jare Pak Caiku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen wis kliwat gak situ. Nah, ini makanya kita harus yakin bus warga itu mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, bus warga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iki, paham ya? Maksude ku ora ngono. Ngamal itu bukti ikrar. Misalnya kita sujud sholat, itu bukti ikrar nek Allah itu pengiran. Paham ya? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah, karena ikrar itu kebutuhan. Ikrar itu kebutuhan. Saya kita bedai. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka itu. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran hakiki. Memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga, itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita takok ngene Mus, 2 tambah 1 2, nak jawab 4 Mus, tetep ora tak kei apa-apa. Terus Mustafa berhubung kapitalis, tak jawab 5 timbang rantuk apa-apa. Lha iku stres ora ngono. Enggak jawab, stres ora. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah genate duka, masyhur ning hadis qudsi. Ilam akun akhluqu laulam akhluq apa hadis. Laulam akhluq jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang cara manusa ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun laulam akhluq, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus sida nyembah aku? Mergo roh takwane wong nyembah pangerane mergo demi lebu. Mulane pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ora sida nyembah aku. Mboten situ aku istilah gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula nak malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Jadi misalnya kita bedai Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan gak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun gak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga cek ora, tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cum, misalnya aku ragai swarga terus kira nyembah aku." Kok jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetet minimal kados 10. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cum kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi wadkhuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misalnya Ruhin nganggep aku sekiai ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misale Ruhin tak kongkon ning Jakarta, ning Jakarta iki TKT iki. Opae piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syari Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Saiki ora wong sembrono. Mulane kula nu kadang muangkel kok. Ya Allah, ya Allah muga do waras. Mulane latih ikhlas ku dilatih. Kan kula sampai nglatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani omong karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku gak nyaman. Kamu mau ngaji orang ketemu Gus Bak gak marah. Akhirnya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu. Mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa sumpah kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas kowe ngaji ikhlas, sembuh kok totalan. Kok syukurane nang swarga khataman.
Paham kan gak usah bayar dadi luwih kan. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi ku bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare Salman congkok itu syukurane nek ning swarga. In dakhaltu jannah fa ana karim wa in dakhaltu nar fa ana laim. Kok aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Kok syukuran congkok tak undang. Ya enak gratis urus swarga. Tapi aku direncana kok syukuran ning swarga. Tak undang kok, yakin tak undang. Tapi nak ora ketemu awas. Ora ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketoron asik ra ketemu. Mereka pada syukuran. Rugen wis usul, mana khatam jalan nyembelih sapi jare. Ini kan. Tapi dia sing kon masak. Kon masak wong raduyan kabeh terus dikakno denen. Ya jadi latih ya. Jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Mulane pangeran nak nyifati dadi iku hak napa qala fal haqqu wal haqqo aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu coba mendingin 1 tambah 1 jangan kayak inopo nara boka ipopo tak jam 15 misalnya pangeran ngono cung kowe nyembah aku ya aku pangeran dan kayak inopo Gusti ya rata kayak ipopo ora usah Gusti atau nyembah Fir'aun sing kayak duit celaka mulane ojo geman sithik-sithik materi ojo geman milih presiden materi milih bupati materi mulane ngendikane Kanjeng Nabi sok mben barokah bumi dicabut nak wong wis baya imaman la yubayihu illa lidun ya biat imam ya faktore mate sok ben barokatul ardi dicabut lha saiki wis ngono ngene Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan wis barokatul ardi milih RT milih ketua opo wae duit saiki karek milih ulama sing rung duit mulane rasa diterusno paham mergo iki ana kompetisi fair nang ulama germatane kita bener rangne enak cek payu ben nak kompetisine duit pisan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane somben barokatul ardi wis nah saiki ora somben nabi ngendikan somben Kanjeng Nabi saiki wis entek sombene paham ya saiki ku keadaane wis ngono kok cek waca somben mangra saiki somben diwaca zaman Kanjeng Nabi saiki wis apa dhisik-dhisik wis suwi wis suwi saiki bocah ora waras ane Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qol mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yufiko niki di maca dungane Kanjeng Nabi mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yukifa yen to ora ngandhekno sapa Allah ora ngandhekno ing man sapa Allah ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale wong wala yansura lan orang gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Yufaljat umangka donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi fidu burikuli salaten ing dalem saben-saben bar napa salat. Wa hadat doa iku ngene. Allahumma do'wani nate kula sukanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau padha sing nate riyen kula ulangno jenengan. Allahumma do'wa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten inane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepurane jenengan iku arjalu wa arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmatnya Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmate panjenengan awsaul wis jembar mindam ditimbang dosa ingsun. Allahumma do Allah ilam akun namun ora ana sapa ingsun iku ahlan iku layak an ablugo ing yen to nyampe ingsun nyampe rahmataka ing rahmate panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah, fa rahmatuka mongko te rahmat panjenengan ku ahlun iku layak antablugo yen to tumeka apa rahmat ni ing ingsun. Jika saya dengan kapasitas saya tidak layak mendapat rahmat engkau, maka rahmat engkau tetap layak mendapatkan saya. Iku nyata iki kula ngrasani. Ane kula suwun sing seneng kula ndonga yo sering-sering banget. Imane dijogo. Ndonga iku kadang-kadang wae imane dijogo. Kita entuk rahmati Allah zaman urung ndonga.
Untuk amane Allah ya zaman sedurunge itu donga. Untuk kabeh fasilitas tauhid ya zaman urung ngaji. Iku nunjukno kabeh iku minal. Saiki sampean tak bedhei, rungokno tenan. Kayak kula mulai cilik kan urip. Umume cah cilik kan ya dolanan nek keran, kadang golek manuk, golek pitik. Pokoke yo seneng. Paham nggih napa? Seneng banget jenenge cah cilik. Main apa saja seneng. Padahal pas iku yo ora kenal pangeran, yo ora ndonga yo seneng. Bareng wis tuwek ape seneng wae kok cek repot, kudu duwe dhuwit, duwe bojo nriman, kudu duwe tangga sing apian, cek kakean cangkeme zaman rung roh apa ya wis iso. Nak ngono seneng iku peparinge. Paham ya? Saiki ana wong nyun sewu misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng dadi lonte umur 20 tahun pertama entuk rezeki iku mergo dibokeng regane 1 juta. Hari kedua dibokengnya regane 500.000. Terus muni ngene kan. Lah nek aku ora dadi lonte mangan kondi. Lah genane umur 20 tahun rong dadi lonte ya iso mangan. Mulane transaksi sekarang tuh goblok. Mulane kok jugeman dadi PNS tambah kafir, dadi guru malah dadi kafir. Kowe bareng dadi pedagang malah kafir. Ora kok kafir dadi ora mukmin mboten kan ngono iku wae. Zaman urung dagang ya tahu seneng. Zaman rong PNS ya tahu seneng. Zaman rong dadi mubalek ya tahu. Lu bareng wis dadi mubalek larise pedak mulut terus nara mulut disumpek kabeh. Lha iku apa-apaan nan rahmate Allah zaman kita orang jaluk ya wis dikai. Mulane kula nu mboten kula nyuwun sewu ketika saya sekarang ngaji di Jogja dan yang ngaji banyak itu tidak lebih senang. Karena dulu ketika saya orang kenal sampean ya seneng. Aku zaman ngontrak melarat tuh ya seneng. Mergo aku sampai pangeran. Sering sholat, sering dhewean ning kamar ora ono sing ganggu. Malah aja kenal kowe iki rada masalah. Udah brutu ngaji mbok paham ora ya ora. Kowe entuk ganjaran wong golek ilmu. Kula nate diomongi santri ya rada kader, santri sarang tapi kanca kula. Gus jenengan mbek kula ganjarane kathah kula kok iso. Hadise wong golek ilmu iku mlebu swarga. Sampeyan ra golek wis entuk. Wah semane tenan. Dadi hadis iku kanggo kita sing golek, sampeyan ra mlebu hadis wis entuk. Wah sembrono juga. Lah kok bantah ra iso nyenteke sapa sing golek ilmu digampangno mlebu swarga. Iku sing golek lho kok ora sing entuk. Wah. Sembrono juga. Ya ora tok kalih kok riyen zaman kula teng sarang sering wakil kula. Nganti saiki wis dadi kiai. Orang dadi kiai, ya wah kula pancet ya Gus kalah jenengan jenenge pangkem wae. Dene ora tok ora kajar dadi kiai ora kajar. Nah, dene ora pati seneng mulang, nanti diomongi masyarakat. Pak Yai jenengan kok ora seneng mulang, ilmune akeh ora mulang. Terus piye ki nyalahno aku? Nggih nyalahno jenengan. Aku wis tau golek ilmu. Dadi dosaku wis ilang mergo wis golek ilmu. Aku wis ora golek ilmu nyalahno kiai. Kowe dia iku kuwajone, Pak. Man saiki pawancet sawancet. Serah garu-garu. Kula rate itu. Dadi dene alasane ngono. Dene nyen jarak. Aku pancen ra kepengin untuk ilmu. Mergo nak engko kecekel iku jenenge gak golek. Dadi nyen jarak dene ora entuk ilmu cari jarak ben. Lah apa kowe madhep ngono. Dadi golek terus ora perlu apa? Kecekel ben mlebu hadis sapa sing golek ilmu. Kan ra ono hadis sing nyekel. Lah kiai kan wis nyekel kan wis iso. Yo hadisku ra iku le dol-dol. Hadisku malah al ulama warasatul anbiya. Lho piye Gus kok adu ati? Lah kowe ngadu. Kalau baleni malih. Jangan sampai kita ini menjadi kafir. Kafir lughat tentu bukan kafir tidak mukmin, enggak kafir apa? Lughat. Kafir lughat itu kala in sakartum la zidanakum wala in kafartum. Coba misalnya gini. Misalnya saya orang kaya karena pedagang. Kemudian setelah kaya saya bilang gini, wah saiki seneng duitku akeh karyawanku akeh. Dia berarti menafikan puluhan tahun yang dekne seneng mau terima diutangi wong 10.000. Yang dekne seneng perkara dikei harapan konco. Yang dekne seneng terima untuk kontrakan murah. Kita ini puluhan tahun punya kisah seneng dengan hal-hal yang kecil. Karena Allah punya kemampuan seperti itu. Bareng mapan kok mudine seneng perkara mapan, itu kan kurang ajar tenan. Dia menafikan nikmati Allah 20 tahun yang lalu. Coba zaman ke SMA. Mungkin digratisi uang numpak sepeda motor gak ditobal wis orang era karuan. Mergo selisih duit 2.000. Pelatihan dadi kiai, bojo ngamuk terus. Salami template tanggo 20.000 seneng era karuan. Bareng dadi mubalek kena narip. Mergo kebutuhan tinggi.
Wah, aku tetep engkar nganti mati tak lawan, nganti ngarepe pangeran tak lawan semua. Kelakuan kok ngono. Kok tak lawan. Kowe aja sing lawan gak imbang, aku sing lawan. Ana kelakuan. Loh saya sampai sekarang ini saya ada sombong. Saya sampai sekarang itu biasa. Anak saya mulai yang barep, yang kedua, yang ketiga. Itu biasa sampai sekarang butuh sesuatu yang di atas 200.000. Sampai sekarang mesti bilang, "Pak, kalau setelah saya di Bapak kalau setelah dari Jogja saya belikan ini." Sampai anak saya yang paling kecil begitu. Karena nggak pernah keluarga saya mendewa-dewakan materi. Jadi biasa keinginan tertunda itu ya. Padahal tanpa saya kerja pun saya mampu. Tapi memang tak tradisikan seperti itu.